ingkang winder keprabuan menggai amar lopri dan makan dari sakni po piakso yang sakni marengah yanto akan perkataan brojo kali jika keren brojo nipo, brojo nusti, brojo nikalapo brojo lakan arti lako dormo marah pangayun tekonan ngomong suami jenis sabdo angkatanku kabeh wae jeneng sira sakloron wis tangkap apa kang dadi kekarepanku
kepenak no angkon mulungku. Boten kang prayogi Kakang Prabu. Iya. Pali jeneng sira raja Denta. Tuwang tau. Yen dak kakapi. Yen to aku nyawang katangmu. Yomba ayung warimpi. Solah selakan ipeneh haru patatan. Yen aku nyawang. Esuk. Awan. Lan wengi uga. Lakoni. Tandang yamung meneng bae ana ing sajroning taman ora gelem ora gelem turu Thank you.
sajroning wektu dina iki lagi gandrung lawan salah sawijining priya. Ora yo ngono to, Yai. Ya Kakang Prabu, jancane mono. Aku kepengin matur marang Kakang Prabu ananging aku mono wedi. Kene yo kowe wedi. Wedi mang samengko yen to Kakang Prabu mono duka. Ora salah. Yen to tumindakmu kuwi ora luput. Tumindakmu ora melenceng. Tak kira pun kakang ora bakal duka. Inggal moro maturo kang Trewaja, Yai. Tenan lho Kakang Prabu. Seksine kakang wanom kabeh iki. Ya Kakang Prabu. Anggonku. Kaya mangkene mono awet. Sejatine aku lagi nandang ke taman Liring Asmoro. Iya. Kayung yon. Iya. Gandrong-gandrong kapiranmu. Bos jam maklum merai. Rak yang mulut odi. Iya. Kakang Prabu. Wong yo kakang wadon iki wis wayahe. Wis ditiwan sinten. Wis kudu dipusya. Menipung pancen mboten sagedipun lepataken. Iya. Siang pantare ning ratri mesti dipun tansah lom-lom. Kalau kadangan iki. Banjur kepiye, Yai? Aku mono lagi. Kasengsem karo sawijining satriya gagah pitekso. Wah. Bagus kuwi. Iya bagus. Ya Allah, Prabu kuwin lho. Mestine pun gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur bagus. Ning yo gelem karo kowe. Lah yo kuwi kok aku dhewe yo ora mangerteni lho, Kakang Prabu. Kok ora mangerteni? Kowe iki gandrung karo sawijining priya, gagah pitekso. Nanging kok durung mangerteni iki kepiye? Lah wong aku wae ora ketau ketemu lho, Kakang Prabu. Iki aneh-aneh iki. Iki aneh-aneh. Dak dino mono amung tansah gegawangan ana ing pantulune netra kula Kakang Prabu. Oh iya. Banjur matur kang Trewaja sapa priya iku mah. Kedahipun menika menawi tanandhang tresna menika rak sampun dinten menika kepanggih. Lah rak nadyan to kang disesi temuan. Iki janadi katamu duwe iki nganeng-aneng. Ya Kakang Prabu. Sopo? Satriya Bagus kuwi mau nara liya ya panenggake Pandhawa. Angen sesandingan kelawan sawijining priya. Nanging
kakang ora bisa narimaake. Yen to kowe sesandingan kelawan panenggak Pandro, opo kowe ora kelingan? Setane Rama Prabu Sawargi Trempoko, sapa sing maten? Ya ora liya Raden Pandu. Raden Pandu Bratasena anake sapa? Prabu Pandu saka Prabu. Yen to kaya mangkono cetha kuwi mungsuh bebuyutanku. Ananging Kakang Prabu, kok ya sing wis kuwi ya wis ora usah ditutupake to Kakang Prabu. Nanging sing sawijike aku ora bisa narimake. Nganti jambul wanen Olarimbo ora bisa trimo. Olarimbo bakal nganggep para Pandhawa mungsuh. Mula yen to kowe gelem tak emban, aja kowe sesandingan kelawan Bratasena. Ora bisa Kaka Prabu, awet tresnaku mono kelawan Bratasena wis tak sokke kabeh kanthi tuluse ati lho Kaka Prabu. Katresnan mono ibarate mono kaya nyunggi bumi, abote kaya nyangga bumi lho Kaka Prabu. Yen to pas duka mono torang keparengake aku kalawan Raden Bratasena mono aluwung tak entengake wae patiku lho Kakang Prabu. Iblis paras. Arimbi, sepisan maneh yen to kowe isih lemapan ning pringgondan manungsa apa kang dadi kekarepanku atoh sapa ora sing padu. Ya sing gedhe pangapuramu ya Kakang Prabu, aku ora bisa. Ora bisa medhotake katresnanku marang Bratasena. Iya. Yen to ora bisa medhotake katresnan kelawan Bratasena. Pun kakang kang lila legawa. Lila legawa minggat kowe. Kados menapa kakang Koparinggi menika namung sunggal-sunggalipun kakang paduka ingkang wujud awestri. Mesaken to samangke menawi to wonten menapa menapanipun satengahing margi kakang Prabu. Bener kang tadi ucapmu yen pamung sawiji kadang kuwaton yo ambung arimbi satemene pun kakang ora tegel. Prayoginipun dipun susul lajeng dipun pareringke pados wangsul malih wonten ing pringgondani. Yen kaya mangkono kowe kabeh kadang-kadang ku anom kang bisa ngeripe mbak ayumu pun kakang bakal ngawas-awasi.